Mas simpen dhateng ati kula. Dadi kabeh kuwi mergo ana perkara kok simpen sakjane ati. Saiki kok piye lho, tinggal blok wae lawan kuwi. Apa kabeh sing ana ing ati Ing sak mangke damar ulan kuwala kalih Gusti. Menapa panjenengan boten badhe trima kalih damar ulan? apa yang yo nginginake kok. Ayo nate to. Menawi ngaten kula badhe matur kalih panjenengan. Rumaos damar ulan niku waleh saking jagat menika. Jalan saben damar ulan menika didolaken. Saben dinipun damar ulan menika tansah dipun cecenges kalipun juruang biyo. Dinakwa menawi to damar ulan menika bocah kontang kantring gare sepuh. Malah mboten namung menika. Kula dinakwa menawi bocah oleh rambah biyo. Awit damar ulan alit ngantos dewasa. Babar pisan boten mangerten. Sinten Sudarma kula ingkang kenging jiwa raga kula. Yo Pak. Menawi panjenengan menika tresna kalih damar ulan. Kula nyuwun. Kersa panjenengan walaka sinten Sudarma kula ingkang kenging jiwa raga kula. Menawi to damar ulan menika gadhah yang sepuh. Sinaosa tiyang sepuh kula menika mapan wonten kaca ing jagat. Kula badhe upah. Nanging menawi tiyang sepuh kula menika sampun kasihan janji. Wonten pun dialang jenipun makul. Kula kepengin sugeng wonten pusaranipun tiyang sepuh kula. Sopo jenengan Pak? Pancen bener kabeh kaya. Ora ana dinane. Manungsa wae sok kaya waktu lan Menapa saestu menika panjenengan? Patih Pandoro. Babar pisan menawi damar ulan menika. Sepuhipun Rama Patih Maudha. Pepatih wonten praja Mojopati. Rumaos bunga salebeting batos kula sak sampunipun panjenengan menika sampun walok. Sudarma kula ingkang kir jiwa raga kula. Ngendika panjenengan Rama Patih menika patih wonten praja Mojopati. Nanging kenging menapa kula dipun papanaken boten karang pradosa. Cetha menawi tiyang sepuh kula menika boten tresna dumateng kula. Ora damaran ora kaya ngono. Mutlak kuwi ora kok ateges ora tanggung jawab kalawan kuwi ora aja salah apa damaran. Nanti sih mulan piye bapak pangombo kuwi. Oke. Nalika semono pikan-pikane mojo ae. Sino
menakake batangan. Awet opo? Nalika semono, Sinuwun Prabu Bramatuja lan Kangmas Patihmanggara janji. Kepenak Sinuwun Prabu Bramatuja uga kepenak Kangmas Patihmanggara. Kasa Sinuwun Prabu Bramatuja uga kasa Kangmas Patihmanggara. Nanging nalika semono, anggone kedatangan sapa wae sing kalah anggone batang kuwi bakal ninggalke Praja Majapahit. Sinuwun Prabu Bramatuja kalah anggone kedatangan kalah Kangmas Patihmanggara. Sinuwun Prabu Bramatuja ora nguwati kecawan benjani janji. Sinuwun Prabu Bramatuja ninggalake Praja Majapahit. Nanging Kangmas Rama Dene Kangmas Patihmanggara uga wis janji. Kepenak Sinuwun Prabu Bramatuja uga kepenak Kangmas Patihmanggara. Perkasa Kangmas Patihmanggara uga kasa Sinuwun Prabu Bramatuja. Ramamu uga ninggalke Praja Majapahit. Ini pangapunten kalian panjenengan. Menawi kula sampun gadhe pendakwa kekados wonten kalian Patih. Sebab itu ramu coba Yupan. Sasampunipun kula mangertosi sinten Sudarma kula. Boten-boten sanes Rama Patihmanggara. Upatih wonten Praja Majapahit. Kula menika dipun lairaken jali. Kula kepengin napak tilas dhateng lekasipun tiyang suku Rama Patihmanggara. Banjur sebab kami kepiye kamakan. Kula kepengin suwita wonten Praja Majapahit. Tapi keseliramu padane kalake piye kamakan. Panjenengan tunggah pandhawa kekados wonten. Menawi ing sakmangkenipun kula sampun suwita wonten Praja Majapahit. Lan kula nemu kamulyan wonten Praja Majapahit. Kula mboten badhe katampen kalian panjenengan. Jalaran kula kepengin mulyaken kalian Yupan. Pinto pancen wis akhire kekarepan piye ora bisa ngopo-ngopo kamakan. Nanging piye kayane. Pinto nalika semono Kangmas Patihmanggara ninggalke aku mau. Kusana. Kula sapa kuwi siramu. Saiki mebono cikange piye. Kono ana pesanane wong tuamu. Kangmas Patihmanggara coba ning jadian.
ketan kalian rumah yang mau Aku jelas banget Mas Pakai mau tolong ya mau aku dapat Tuhan. Sampai ibu kemudian yang jalan ke Mas Pakai ingat sebelum itu sampun waktu kalian ngaji. Kulo kepengin 14 datang lekas seperti yang sebelum. Kulo kepengin suwi to kok kulo jepait lan kulo janjikan panjenengan. Menawi sama kulo menika gak boleh foto kulo jepait. Kulo boten badhe kata lumenan kulo kalian kira sampeyan menika. Kulo foto rumah suci jepait. Ibu kayak cerita ini. Malah ini kita hilang untuk lucu. Orang kocok lain. Cucu kau ikan harian. Hilang ngobrol-ngobrol yang pun anak yang kita lakukan. So kita kan sempat dengan terus. Supaya tak lipeh delemo suwito ana ing Kadipaten Blambangan. Yen ora gelem kudu tak pateni. Lah iki dosa iki nek aku mateni wong. Ning yo piye meneh? Mergo iki kewajiban rek kita kudu tak tindakake. Salah karo ora kowe ora duweni salah, kowe ora duweni luput. Mung aku kepengin srawung kawan kowe. Kowe iki jenengmu sapa Cah Baguse? Diwano. Aku Damarwulan. Damarwulan saka Palebahan Paluwombo. Bocah saka Desa Paluwombo. Bali sapa? Aku Jarumuka. Saka Ternate. Jarumuka. Satenane aku ninggalake omah Palebahan Paluwombo. Aku bakal tumuju ning Praja Majapahit. Cetane aku bakal suwita ning Praja Majapahit. Mula saka kuwi wis sumingkir weneh ana aku dalan aku bakal tumuju ning Praja Majapahit. Sik. Adilungamu saka Paluwombo, kowe bakal tumuju suwita ning Kraton Majapahit. Pancen ra kleru Jarumuka. Ngene. Damarwulan. Yen kowe kena tak kandhani, aja kok bacetake lakumu. Mergo apa? Durung kinaruan mengko nggonmu suwita ning Kraton Majapahit iki bakal ditampa. Ini wae, kowe manut lawan aku. Manut lawan aku gelem kowe suwita ning Kadipaten Blambangan. Yen kowe gelem,
bakal kepenak coba saran kae. Titian kreta joli jempono wis nepak kanggo kowe. Turta meneh mengko kowe bakal kaparingan palungguhan sing luwih dhuwur. Sedulur Jaromu. Senajan kabeh mau durung kelakon aku nilake matur nuwun karo kowe. Nanging wis dadi sesanti ning ati, aku bakal suwita ning praja Majapahit kula. Penono dalan kowe sumikir sopapan kene. Yen adreng opo kang dadi kekarepanmu Damarulan, aku kang bakal dadi kepalamu. Yen pancen kowe dadi watu sandunganku, wajib tak sikirake Jaromu. Pokok sopan kowe matur nuwun. Urung ana jam 12 aku wis mbok pateni. Matur nuwun. Mestine kowe bakal matur nuwun. Salah sawijine watu sandungan bakal suwita ning praja Majapahit. Ora gagas karo Jaromu. Sing bakune tumuju ning praja Majapahit.